ing pangertosan. Demi paripurna kalenggahaken keangkat ing Nijagung mekaten sedya Sang Rewanda ya pamomongipun para kawula ngejang meratitesaken mawi singgur dipun persiapaken monggo Kang Mas Elwida, yo Kang, perahunya wis komplit ditumpaki yo, numpak perahu yo. Kur penyanyine ngate kabeh. Ana penyanyi rolas, yo ngate kabeh. Numpak perahu. Wah, salah kanan kiri kanan. Jalan. Kayak awal mah perinya. Awas kalem. Yeah.
إلا